Wadining singgitas padining bopo najat ingang kapiji hanya mau akan panggihing risang pinangat atau tumut-tumatan ngarsaning gusti ingang mau gesang mugiri kisang risang pinangat rasah panggihong keluarga moyo panggihong keluarga ingang sakinah mawadah kalian keluar rohmah. Wadining ukiri nego saking sekarat di monco warno ge kembar mayang. Wadining risang pinan ge kalih sampun wonten ing sasana panggi. Ketinggal bapa najat ingkang boten supi-supi anjuwun dumateng ngarsaning gusti ingkang moho gesang. Kiri sang pinangan tansah atut lan runtut ugi ida antu putra putra kang solekah soleh kelawan solekah. Wadiring sasono panggihing risang pinangan kalih kadya sasono panggihing bapa Adam lan ibu Hawa. Ugi tetinggal bokor kencono kang wonten sasono panggih. Manis dadi pambukaning karya tangga kang agung kumandel mantep ing padhaming mitra kang tumanem ing pungpunging nawa. Ugi daya-daya orisang pinganten putri Hamijiki samparing sang Rama. Mugia ngicaling talining sukertia lurus panggi arah harjo. Wadening risang pinanganten menikok kaitaran kaping tigo hanya dari risang pinanganten kakuk. Menikok nari napak sunggitu naliko semono. Naliko ngampahi bopo hatam lan ibu nalikaning anitri bukit rohmah. Wading ling karubium tining poro kadang sentolawi. Iki mas kasih tipen diulang iki. Ongkos sekarang mari. Wadini ngeri nunggu saking sekarat di monco warno di kembar mayat. Bapak. Wadini risang pengen putri hanya biji samparing sang roko ganti setitilan nyati-nyati mereka ngicalin talining seperti mugia lulus bagi arah harji wadening ati goti napa yang kodoh pecah sakdian liku mugiri samping nangatin pecah nalari pecah pamikirani hanya nyohan lampai keberian aku. Dari risang pinangan dan putri sungkem dematang sang rokok.